Sindang selaku dosen pengampu mata kuliah bahasa daerah lan para rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sadèrèngipun dipun tepangaken nami kula Anggun Anggrica saking kelas 3B. Pisan kula ngaturaken panuwun dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kita sedaya isih kaparingan sehat lan kesempatan kanggo maos pidato. Ing video niki kula badhe nyariosaken pidato kanthi judul pentingé tata krama ing urip sadina. Para ingkang ningali video niki ingkang kinurmatan, tata krama ing budaya Jawa ora mung dadi hiasan, nanging minangka pondasi kanggo mbangun bebrayan sing rukun lan tentrem. Tata krama iku nyakup carane ngomong, tumindak lan sesrawungan karo wong liya. Kanthi duwe tata krama, kita bisa dihargai lan seneng bebrayan karo sapa wae. Ing saben dina kita mesti padha sesrawungan karo wong tua, karo guru, karo kanca lan tangga teparo. Nalika kita nganggo tembung sing alus, menehi salam lan tumindak sing sopan, wong liya bakal ngrasa dihargai. Contohe, nalika ketemu guru, kita nyapa kanthi tembung sugeng enjing Bu, sugeng enjing Pak. Nalika pinanggih kanca, kita nuduhake atine tulus lan ora ngrasani. Tata krama uga nglatih kita supaya bisa ngendhaleni awak dhewe lan ra miso, ora ngomong kasar lan ora tumindak sembrono. Iki penting banget amarga watak sing apik bakal bentuk masa depan sing luwih cerah. Para ingkang ningali video kula ingkang kinurmatan, generasi enom kaya kita kudu bisa njaga lan nguri-uri tata krama Jawa. Senajan zaman wis saya maju, teknologi bisa maju, nanging sopan santun aja nganti ilang. Ing media sosial, contohe kita kudu tetep nganggo basa sing endah lan ora nyebar ujaran sengit. Pungkasan ayo padha ngelkasi tata krama wiwit sak bab cilik. Ngajeni wong tuwa, manut marang guru, tulung pinulung karo kanca lan ora nyusahake wong liya. Yen saben wong nindakake iki, bebrayan bakal luwih ayem lan harmonis. Mboten suwe-suwe mekaten pidato ingkang saged kula aturaken, mugi saged maringi paedah dhumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.